Ngapain nih kok? Mau sandi, mau sandi loto. Gue rojok rojokan. Eh, gue mau ya. Kelas bolong itu banting paring doro wewek. Doro wewek itu buatan muncul di pol sekolah itu kok buatan. Moniko alat-alat dan go sak nopuri moniko. Winter dalu moniko pas bolong itu pak kelas bolong banting itu lain ada di pol. Ah, aku ini ya. Mogong berarti dijaga. Bukan pun ada di pun Pak Mas Mono. Mogong Pak Mas Mono dari Jagung. Di putih laki pulau dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nyatin suruh orang buka yuk nangin buka jawiman kebak. Bendoro kecuali mereka di sini pun sahabat pantika panete panoto agomo ingkang mengko kali bendoro mulyo ini menika sanjang pangan lan papan. Isinipun gendogo mulya menika kasang rawa jeli kawat. Mugi-mugi kena menteri dados awak dados paken-paken wali menen-nen ngaten nggih au normal amin kemah tene bosyo ora toba wah ojo suwi-suwi wes yo tak kepete dados Pak Lasmono Sarimin Garwo anggenipun agar mantu putra Bajeng menika sinebut mantu nanging bapak-bapak lan ibu-ibu dipun saya anu dipun suwuni seksi menika bereng kados menawi bereng bayar seksi lakaken nggih lur suara. Kalau mau diingatkan, tidak lagi bayari setiap orang percaya. Lalu menikah,
Pak kelas bono, sarimrit gargong, monggo bayar segi, pujudipun pisan. Ini menawi anu. Monggo. Oh, you have to. Okay.